Terus bujuning sampeyan napa mboten kaya cebol gayuh langit nek kula niki kok saged dadi bujuning sampeyan. Nggih, yen to panjenengan kula sinambungan wis menika saged kemawon. Nanging yen to ngaton bedaya menika mbetahaken restunipun sedamanipun panjenengan lan wong tuwa. Nggih yen to wong tuwa kula mesti kemawon paling restu ning dharma panjenengan kados pundi? Hobi panjenengan galih. Enten dalan. Dalanipun napa? Ora bondo lan ora guru. Nanging mung siji. Ampaten sampeyan bisa pupus sayembarane Kanjeng Rama. Sampeyan kelakon dadi bojo kita. Pupus sayembara. Lah niki sayembarane napa kula dereng ngertos kusumane. Cobi panjenengan ngendika. Yen kula saged mung sayembara nggih kula badhe iku nek yen kula mboten tiyang opo ning sampeyan aja nesu kalih kula. Kula pun budidaya